kathah tiyang laku spiritual, nggih. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Niku nasihatnya jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku le ilmu kita nemene kanthi laku, le lakon iki ngene satine sa iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Lah mangkane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dhewe-dhewe jenenge ringgit. Ringgit. Lah teko titipan cine nang alam rame iki mau urip di wayang ning duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti ringgit. Wes dintekne apa sing arepe ditekokke. Niki pun anu kula. Pun mulai entekan pertanyaan iki, Mbah. Lho, lek mbok tur rene cutel mangkane akake nggih kene bundel e. Mboten nggih, Mbah nggih. Wes kenyataane ora sih. Lek wis mentok nang Gusti Allah arepe tekokne ndi nek? Semua kehendak Allah. Makanya ojo kuminter pinter di atas pinter masih ada pinter itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalah no ngoten niku, nyesat-nyesat no ngoten niku, nyirik-nyirik no, kedai pripun dados tiang Jawi? Ya kuwi melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ora kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Nah, ngono. Makane tembunge ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya Le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindo ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya Pak. Oh iya, ngono kuwi mau. Kan terbatas. Iya, iya, iya. Lah iki kok lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Nggih, sekedap sak derenge didongani. Mangkane kok lek terakhir tak dongani. Nggih, sak derenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Jangkrik aku dungo yanu ya ini orang dikabul-kabul no karena kata ngoten niku. Anu sing dadosaken doa cepet terkabul niku asline napa, Mbah? Ya dongane sing rasa jati kuwi mau. Lelek dongane Mbah no tak kira iki nganu lek dongane donya kuwi mau ora donga gur sekeliling. Dongane dongane Mbah no duga jagat sak isine. Bisa dibuktikan. Dungut jagat sak isine. Sekedap kalau umbali malih berarti ingkang ndadosaken doa terkabul apa ndak itu apa, Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan orang. Perilaku orangnya. Ya kuwi mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan, berarti urung nglakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih, Mbah. Kata tiang laku spiritual, tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Niku nasihatnya jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku lek ilmu kita nemene kanthi laku, lek lakon iki ini satine sa iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Kapurwan. Lah wayang Purwa sing sak kotak kuwi mau kan pirang negara sak kotake mau. Kan ya? Lah kuwi Purbawasesane nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sakandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek trese gawe dalange sing delok ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut.
Wong sitok sak ngono kae guru omong jarine cangkeme dalang. Lah mangkane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dhewe-dhewe jenenge ringgit. Ringgit. Lah teko titiwan cine nang alam rame iki mau urip diwayangne duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti di ringgit. Ringgit iki kan miring ini. Apa kira-kira di lumahne apa di dekne? Di ringgit, Pak. Ya iya. Kulo jane, Mbah. Kulo jane tasik buta. Loh, saiki ngene lho. Ki ora jare paman, Mbah. No ki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kanu standare jam 3. Nggih. Kulo mboten lah. Enggak, lek jam 3 ki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Nggih. Kulo daluni asal kuatah ilmu. Saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam kali tasik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih, sak jane tasik sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuatah. Cuman kan ibarat mangan rawon ini kaken ora enak, Mbah. Nah, malah muntah gak mlebu. Makane tapi ya, anu boleh iki ya ya kenyataan ya. Apa omongin Mbah no iki mau? Nggih. Ya kayak mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enek, tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu oleh ngene ya, iki ya ora teding. Lemlek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu. Gak mungkin arep golek mbahno. Nggih nggih, Mbah nggih. Tebihe ngoten nggih, Mbah nggih. Nah, jadi ada darah mengalir. Kula wau anu, Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Iki ora ndek nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho, Mbah, nomor WA-ne. Nang ki ngeten Mbah kula. Oh, piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel, Mbah. Kula mendel, Mbah, mendel. Iki wong iki kok gelem to ora ngerti takoki. Gelem ngoten e, Mbah. Bah, lek Mbah No ki ya le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanahe Mbah No kan ya isi iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembahyange wong Jawa ngene kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangi tiang Jawi ini kan semedi niku, Mbak. Iya, mendel niku, Mbak. Semedi. Mboten niku misale mboten usah rapalan mboten apa-apa nggih, Mbak. Lah sing penting digoleki resike ngatine. Contoh saiki. Nggih. Mbah no 40 dina ora adus ya. Gek nang sor ya tempate ya ora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iki lho. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa? Lek omong istigroh piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha ya. Jalur mbahno pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek mbahno nyawang nggih tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Dadi jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh, cocok. Ngene lho lepole. Mbah Noki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakike angel aku kan ngono kan. Ngono lho le. Mbah niki nek mboten diwisi, nggih, nggih mboten barbar niki. Kuwi lek Mbah No arep mbok tekono no. Kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon, Mbah, sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Yeah. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, ibu selamat balik selamat. Iya wis. Saiki ngene ya lek iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya okay, jawabane rahayu ya. Nggih. Okay. Wong kabeh iki enek sarana. Oh wis
dicantolne iki gimana? Iya, Tuhan. Nah, kudune ngebong dupa wong Jawa kok. Nggih, Pak. Heeh. Alas siap lagi. Kurung enek kok itu mau sing ngetok niliane Mbah No. Kak Wong Bo Mas, kalau saya yang Jawa Tengah membaik foto-foto. Jauh kenal. Tapi kan kira kamera, kira kamera. Salam Rahayu, Salalahung Alaihi Salam, Sun Ngasto Dahono Kabeto Semedi. Rahayu. Rahayu. Sele kan. Ada kita. Kita lagi nak ya. Di, monggo. Salam Rahayu. Wong wilaheng wong ma'arcana tamayya awi gena mastumama sidem upawasa siwa duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dene sang yang kang murbeng gesang hantu osi ing kamirahan miwah kanugrahan muhung ingsun angandika tanpa tumpas sepisan dadi datan mawulawali salalahu ngalaihi salam Sun ngasto dahono kabeto semedi ing akoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat satulo ing akoso kaki danyang nyai danyang ratuning danyang uripe jim setan pri prayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umating sun Josiro gendak ganggu gaya putu Adam kena bendu ning Allah dadi satru ning Allah sinaitan dening Allah yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah kang kula suwun kaiping kang moho kuoso kang wasani sekaping urip sun miwiti sahadat panetepano tageman rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telengi ngati urip pewayangane rohmu kamat lakuning roso kang dadila jering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud sang yang suryo condro kartiko iwando bantolo tahono samudro maruto siro urip dating urip sipating urip gak iping urip afengaling urip gumelare jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki Allahumma ati luwe cipto langgeng mungkur jati sarining gampang gampang sak cipto rasa budi karsaku kolbu tulak balik ono ponco boyo kang songko wetan Korocono hohono coroko putih rupane tinulak balio mangetan kol butulak bali ono ponco boyo kang songkolor lawo soto dodo toso wolo kuning rupane tinulak balio mangalor kol butulak bali ono ponco boyo kang songkokulon nyoyo jodo popo dojoyo nyo abang rupane tinulak balio mangulon Kol butula bali ono ponco boyo kang songko kidul ngoto bogo momo go bodongo ireng rupane tinulak balio mangidul kol butula bali ono ponco boyo kang kongkong isor songgo buono tinulak ponco warno rupane tinulak o balio mangidul mingisor kol butula bali ono ponco boyo kang sungkon dur tunggul buono pelangi rupane tinulak balio mandur kol butulak bali ono ponco boyo kang ono tengah suwung kang sejati nengono kang wonten dalu meniko mbah saeno maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaringono selaman selumun selamet mugyo Banyuwangi harum Jawa Timur makmur Jawa Tengah beramanah, Jawa Barat bermatabat,
Indonesia Jaya, Pancasila Jiwa, NKRI Langgeng Abadi, Bhinneka Tunggal Ika, tujuan kita bersama. Rahayu. Rahayu. Rahayu.